pamintaku Mas situasi atut runtut tansah reruntungan. Bu, lak niki Pak Mantos. Pak Jokowi aja bawa Pak Jokowi. Ntar dulu. Kalau saya suruh nyanyi ya nggak bisa. Agak ribet. Yang Sarino, saya begini, itu nggak bisa. Biar Mas Tejo saja. Oke. Bu, sedaya kemauan nggih Bu nggih. Ya, oke. Ing Sarino sawet ini nggonku bukek tetan kenggang sarambut lamun atuh caketing ati yen cedhak tansah mulat asito asih Pak Mantos meneh. Pindho mimi hamin tuna ayo bareng nimas han tepi wajib sito asip Abraya kalajengaken Mbak Rara yo. Yo tuhu. Aku kang setya satu wit biyen nganti saiki bebaksani beteka papak obor sumunan Andika pangayomanku lahir batin wus nyata remung saja Kemuniku reng-reno Kondo yakti pasaksani Kutuk aku pipa ledeng Ini lagu ini untuk Mbak Amelia Putri ya. Amelia Putri Rahmadani AMD Kep. Nama dia keperawatan. Ya. Kepi apa kepi? Kep ki keperawatan. Iya. Ora beda nek kep nek bojoku ki
Beda ya. Kepuno ki dikejak dolan-dolan. Kep. Oh, Jebule. du. Terus Sampun daup kalian Mas Barada Panji Panji Bimantara. Menika saking anu jebule. iki pundi? Saking Bolawen Tlogowadi Melati Sleman. Wah, tebih nggih. Ora ya. Ya sedeng lah. Oh, mosok. Perjalanan 3 jam kurang. Iya. Lah sampean liwati ngendi kok ning Sleman 3 jam? Kuwi aku. Lah kono kudu nggo mobil aku kudu motor. Nyepeda. Lha niku mboten seneng ngangge mobil. Kan cepet nganggo motor. Iya, cepet nggo motor alasane cepet nggo motor terus ra boros bensin terus aku mobilnya yo duwe. Kemayu banget ya ngono. Ibuke katane bocah iku cakne MC sugih ngono. Wis nggih sugih masalah kula niku. Sugih masalah Bu niku, Bu. Nggih. Sugih perkara. Ayo. Yo. Sampeyan no. Oh iya iya. Mbah Mantos. Heeh. Mas. Pak Sarono niku ngundang campur sari sing laras. Heeh. Engko ya ngene apa tepe tak gedeng, tak gendek, tak gendleng ngedleng saron dicacah. Gek dipakake. Pakake. Saran dicacahi terus piye? Lampat tepe gendange tak gendeng, tak gendek, tak gendong dik nting tong ting tong cacah. Kok bar dicacah gek di broke gek di polar. Heeh, kek ben ora bengok. Mboten kula ngoten kene niku duh mboten tertib. Lampah tebe tak tak. Ayo jali. Melampat tepe Tak gendang, tak Gendang gedung, tak gendang, tak gendang. Sarone dicacah. kakake pola. iki tek nakal men to. Eser melu ora rene neh. Pak Sarono ki sesuk ngundang tamu sari neh. Apa wae aku sing tanggung jawab. Iya. Yo. Sapa sing dekorasi segala sesuatu ki ora? Oh, sapa? Ya pesen. Jadi bubar to ibu-ibu to. Bubar ki aja nyalahke aku, Cak. Oh, Bubar gara-gara ki tene wis diawe kono. Pra kita mangkel karo sampean. Mangkel piye wong baguse koyo ngene kok. Mangkel. Oh, Eh. bagus banget marai pengen biti. Iki kanca kabeh iki sound system iki lho sing nguwati aku lho. Iya. Nguwati tak semangati. Apa kurang iki video syuting dari modal pertama sapa lho? Sapa sampean? Ora. Modal dhewe. Sembarangan yo. Melampat tepi tatan lesu. Tamu yang di sana pasti sehat, Amin. terutama Amin. Mbak Eki mesti sehat. Ya amin. Karena apa awake panas berarti. Jadi kono hawane panas nek adem berarti pilek. Nek kowe pasti normal ya. Sok tahu lho senengane. Betul di. Ini betul Kang nggih. Nganti nggo sulapan. Ada snack nggo kipas. Mugi antuk duwe pikiran sing saka atiku cumetul dirasa tresna karo sliramu wong ayu. Apa, Mas? Nanging kenapa tuh pekaning kene ngalas kene make bener karo aku. Apa?
dadi aku guyu ta. Lah kepiye wong jenenge wong joget to? Ya Lah, kayak- nek aja ngono. Kaya girong ya apik. Iya, apik no. Kat mau sing meneng kowe iki. Kudu variasi. Tenger ana. Piye? Ana tengere. Apa? Ciri-cirine wong pinter kuwi mesti nek saron. Lho iki nek loro iki senggak. Iki lho blas ra dicengkok. Jali saiki dicoba. Mane Coba kan ora coba. bakalan nek kono dipilih dadi apa-apa. Lah, Lah ngopo nang dicengkok? Dadi duka ya karo ngrusak masyarakat. aja ngono ki. Saiki nyoba-nyoba Kang Sur. Buktekno Kang Ayo. Sur, buktekno. Mugi lestari. Yo nggo kuwi. Ora usah kon Tetep mamplah, ngakoni tebu, dek. ngono lho. Ngene lho, biasanya tak telungi pira melu kowe. Bedonen. 35 deh. Saiki coba Kang Sur buktekno. Aja gelem dimbyah karo Mbah Lando. Wingi wis bar ngertani lestari wo. Lha dadi. Coba sini. Mamplah ngono. Melampah kowe dadi mampah. Coba Kang Sur. Mamplah tapi ngono. Kekno Kang Sur. Ayo. Ayo. Aduh, dadi. Mas Suryati satu saja. Oh, Pak Jokowi lho. Satu saja. Kalau bisa nanti dapat sepeda lagi. Tidak bu Ayo, ya. didawi Pak Jokowi lho, ayo. Datang lesu begitu. Melampah tepi. Apik. Kandhani kok. Wah. Lolo. Lesu. Mesake ora digameli dipencet. Damel ana ta cah, kowe iki do kurang ajar kok. Ternyata salah. Wong iki aja didelok karo tekne meneng antrane ya malah suarane jebule apik kene. Ayo nek ora dinemik. Apik kene ning kalah kemaki kene iki. Ora dinemik Bambang tak nemikku. Kok Halus. kene kur mental tok jebule. Gua nek Yo alah, Pak Sarono tok. Yo alah. Undang campur sari kok yo ngene. Melampah tebih datan lesu. Mugi lestari. Selatan. DJ ternyata. Nganggo retok. Rodok kan sing Ora yo. yo Iya. bareng to. Jane sapa sih? Nek bareng penak. Ora sampean angger ketoke bareng ngono dhisik kok. Pegah aku. Iki mau ketoke iki mau bareng to. Engko ora kono tetep dhisik. Aku gandisiki mergo Ketoke kompak ning ora? Ngeciwani. Oh. Ketoke wiwite kaya arep bareng iki mau kaya wis bareng to. aja ngono kuwi. Gak aku. Privasi bojoku ki Aku sik wae. Bojoku ki terpilih saiki. Iya. Bojoku lho terpilih dadi rumah tangga. Aku sik, engko sampean nusul. Yo. Aku sik engko terus nusul lho ning lho. Heeh nek Yo Mbak Nana, kowe sik gak aku kayak plengeh yo. Ayo to. Aku sik. Oh kono sik. Kepiye? Kelingan kok mesti pernah plengeh kek. Aku. Mogianto. Berkahing witi. Muganto berkahing witi.
Mbah nuwun kalajengaken Pak De monggo. Nggih.